Bismillahirrahmanirrahim. Attirillahumma qabrul karim biarun fi sadiyyi min salati wa taslim. Salli wa sallim wa barik. Walamma kamula sallallahu alaihi wasallam arba'una sanatan ala awfaqil aqwali dhabil aliyah. Walamma kamulalan semangsane sempurna sapa lahu kedue kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mimba biko ada sing apa iku upama sanau sarap ngene iki ora sah di makna tak waca tok. Mimba biaqata wa mimba biqaruba wa doroba wa ta'iba kamula kamala kamila wa ya lugatun kasira lakin babi ta'iba jadi ardauha paling gak terlaku kamila tapi sing paling terlaku kamula qaruba karo kamala kada fil misyah etamma sempurna apa arbauna 40 hapane sanatan tauni ala aufakil akwali ing atase luweh bener-benere dawuh bener-benere kaul ai aswabiha tegese bener-benere akwal lidawil alimiyah ketuwe wong kang duweni ilmu bikasril lam ya kok ini inda ashabil ilmi bil asari kelawan asar kelawan hadis wa ahli sirati lan ahli sejarah wa fi nushatin wal aqwal al marwiyah menurut siji naskah lidawil aqwalil marwiyah wakila lan tendewake wa arbauna yauman 44 dina wakila apa asyratu ayamin 10 dina wakila lan tendewake syahroni 2 bulan ba'asahu mongko ngutus ing Kanjeng Nabi sallallahu Gusti Allah lil alamina marang pira-pira wong alam kabeh basyiron hale wong kang bebungah liman marang wong amana kang iman sapa man bi kelawan Kanjeng Nabi bil jannati kelawan swarga wal wuslati lan nemu rahmati Gusti Allah ketika Nabi sudah berumur 40 tahun menurut kaul pendapat yang kuat wakila lebih 40 hari wakila lebih 10 hari wakila lebih 2 bulan maka Nabi diutus oleh Allah sebagai untuk semua orang semua alam basyiron bebungah karo wong sing iman percaya Kanjeng Nabi dibungah kelawan bunga-bunga kelawan swarga ketemu rahmati Gusti Allah ora membunga tawa nadhiron lan meden-medeni liman marang wong kafaro kang kufur sapa man bi kelawan Kanjeng Nabi binari kelawan neraka wal firqati lan pisah saka rahmati Gusti Allah sing gak gelem iman karo Kanjeng Nabi diweden-wedeni karo neraka fa ammahum birahmah mongko ngratani sapa Allah ing alimin birahmah kelawan rahmati Gusti Allah biruhamahu kelawan rahmati Gusti Allah ay birahmatihi tegese kelawan rahmati Allah wa hadza utaingking wisyaratun isyara ila qouli marang dawe Allah taala wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka lan ora ngutus sapa ingsun ing sira illa rahmatan kejaba krana melasi lil alamina marang pira-pira wong alam kabeh ai innallaha ta'ala sunne Allah taala
arsalahu iku ngutus sapa Allah ing Kanjeng Nabi ilan nasi marang menungsa rahmatan krana ere welas lahu marang nas fitine ing dalem dunya ing dalem agama wa dunya lan dunya. Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi karena Gusti Allah welas. Jadi Kanjeng Nabi utus kanggo melasi rahmatan, tapi itu sudah sebagai menjadi istilah rahmatalil alamin. Wong kafir yang paham rahmatalil alamin ini wong ngerti. Ya gak ngerti ya wong goblok. Jenenge wong gak ngerti ya wong goblok. Itu sudah menjadi bahasa dunia rahmatalil alamin. Sampai tinggu jeneng masjid, tinggu jeneng perkumpulan, tinggu jeneng jamiah, tinggu jeneng wong ana wong jenenge rahmatalil alamin. Jadi kan jiwa separuh tok. Ana sipuk rahmate tok, ana sipuk alamin tok. Iku Nabi diutus krana kanggo ngrahmati melasi ngasihani kanggo wong manusa kabeh nanggone agama lan dunya. Ama fitina napun dalam dunya fali annau mongko sedune krana sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Bu Isa iku dinutus sapa Kanjeng Nabi wan nasu iku hale utahe manusa fi jahiliyatin iku ing dalem zaman kebodohan wa dolalin lan sasar mutahayyiruna tur bingung lituli muddatihim krana suwene mangsane nas wa wuqu'il ikhtilaf lan tumibane to terjadine perbedaan fi kutubihim dalam pira-pira kitab nas wala sabila lan ora ana dalan iku maujud lahu marang nas ilal hakim marang kebenaran. Rahmatan fiddin, Nabi diutus karena melasi agama di dalam hal agama. Nabi diutus pada waktu itu semua manusia khususnya di kalangan Arab pada zaman era jahiliyah, era kebodohan dan kesesatan. Tesa diarani sesat jahiliyah karena pada waktu itu tidak ada hukum. Gak ada pemimpin agama. Saking menungso bingung karena saking suwene gak ono nabi. Dalam jarak Nabi Isa sampai Nabi Muhammad 700 tahun. 600 tahunan lah. Ya Nabi Isa sampai Nabi Muhammad Nabi sekitar 500-an. Tapi menurut Mbah Nawawi, Mbah Nawawi Banten itu sekitar 700-an. Tapi menurut Ibu Hitung Sokmase kan Nabi lahir tahun 500 Masehi. 526 Masehi. Jadi 500 tahun itu nabine sing diutus zaman itu hanya 4 nabi. 4 nabi. 500 tahun 4 nabi. Dan nabi-nabi sing diutus di era setelah Nabi Isa sampai Nabi Muhammad itu nabi yundayyahu qaumuhu, nabi sing disiak-siakno kaume. Jadi nabi ini gak payu. Cara kiai ngono iku gak payu. Dewe Kanjeng Nabi kan pada zaman Nabi ana nabi dayyahu qaumuhu. Nabi sing disiak-siakno kaume. Itu di era zaman fatrah namanya antara Nabi Isa sampai Nabi Muhammad. Padahal sejak zaman Nabi Musa sampai Nabi Isa itu ada sekitar 9.900 tahun atau 18. Ini pun ada 600 nabi atau 700 nabi.
Pakai hampir 2 tahun ada Nabi, hampir 2 tahun ada Nabi. Dan Nabi Isa sampai Nabi 500 tahun 600 tahun iku gak ono Nabi mung 4 tok. Sehingga jaraknya lama dan yo jarang kiai-kiai tur kitab Nabi Isa, Nabi Musa, khususnya kitab Nabi Isa pada waktu masih pertentangkan. Dungguwe nggawe versi kitab dewi-dewi dirubah diganti. Akhirnya ya wong sing ngerti kitab ya jenenge wong perbedaan ya bingung kabeh. Wong masyarakat ki bingung kitabe gonta-ganti. Kitabe ku munculnya kitab padha-padha kitab Injil kene ana perjanjian lama, ana perjanjian baru, ana wis macam-macam. Ana Matius, ana Markus, ana Kakus. Iku kitab dirubah-rubah percaya. Masa kitab Injil kok versine pirang-pirang, sing bener sing ndi? Lah sing wong bodho-bodhonan, wong awam lah kok kene gak padha karo iki padha lah wis gawe kitab dhewe. Akhirnya dia ndak kitab-kitaban, ndak anut kiai-kiainan, mengikuti sak pendapate dhewe. Wis garek sak karepe tradisine ku piye? Sing menang-menang dinut. Akhirnya mengikuti tradisine alas, tradisi kewan. Sing menang yo menang. Bojone akeh, kowe mlaku liwat nggawa bojo wayu jual karo wis menangan tukaran we. Nek kowe kalah yo bojomu ilang. Oh iso uga bojone akeh dene ngrono bojo wayu jual tukaran. Jangko bojone pakane ayu pakane mati, makane kuwalon iki mau diwaris. Jadi nek bojone pakane 4, anake 2. Nah iku loro-loro. Sing makane asli ora, makane asli maksud. Jadi bojone pakane bojo kuwalon, mak kuwalon iku loro-loro. Saiki genten bojo kowe. Ya kuwi anak iku royokan tukaran. Menang-menangan. Moh adil bukan royokan ayu. Moh iki aku iki tukaran dhisik, sing entuk dhisik, sing menang dhisik yo ayu-ayu milih iso entuk bojo ayu. Sing kualahan kelumur untuk bagian elek-elek, sing tuwek-tuwek ngene iku. Itu era jahiliyah. Tidak ada yang menunjukkan nabi-nabi gak dianggap saking jarange wong pinter. Fada'ahu mongko ngajak sapa Kanjeng Nabi ing nas ilallah marang Gusti Allah. Wa bayyana lan jelasabe sapa Kanjeng Nabi lahum marang nas sabilas sawabi ing dalan kang bener. Akhirnya Nabi diutus pada bulan Maulud Rabiul Awal 12 Rabiul Awal Nabi diutus lahir. Setelah Nabi diutus 40 tahun, ya tetap mengikuti proses, orang masuk bayi langsung jadi nabi ya ora. Tapi mulai sejak sebelum lahir sampai lahir itu ada tanda-tanda kenabian sebagai irhas. Wong-wong lah ngandel, di keistimewaan nabi bener dilahirnya ya. Sampai zaman sekarang ana wong gede-gedene ngalim pinter. Itu kadang-kadang sejak kecil sudah diteliti. Cilikane piye, bayinane piye. Takotan kowe iki ndenak mana mung pinter cerdas ngalim ning ganteng. Dhisik ku piye tambah tek mung gawe. Kadang-kadang takone tek mung gawe piye carane barang kok. Tek mung gawe carane piye tambah ngono kadang-kadang ngono. Padahal ya ora anake kiai yo nan. Kok iso cerdas ngene ku dhisik. Oh nang dhisik aku tirakat nang. Aku bar di bojo niku. Bojoku tak jak poso, takon poso nirakati muga-muga ndek anak soleh. Barang tak itu ngurang angger goprak gabruk ndonga. Ngape gawe tak jak salat dhisik kok. Nah diceritakno ngono.
Terus cerita-cerita, begitu meteng ngono iku tak posoni aku tirakat poso, terus bojoku tak kon gak poso aku sing poso bengi gak tau tuh wiridan, angger bar tak sebuli wetenge bojoku. Niat ngono. Mesti diceritakno. Lha ngono iku nang suatu saat meh lahir pas patang sasi. Delalah aku wiridan. Kaya ana sinar cemplore kon dhuwur tiba nang nggon wetenge bojoku masa aku kok ngono. Iku umpama cerita kan ngono. Itu mesti ada tanda-tanda, gak mungkin anak di luar anak seorang anak yang luar biasa sejarahnya kelam itu gak mungkin rata-rata. Anak yang hebat mesti dari sebelum lahir, bahkan dari orang tuanya, orang saka wong tuane mungkin saka mbah-mbahane. Lha iku pakane wong biasa tak iso dadi wong juwaduk, wong hebat kok ngono sampai mbahane ra iku apa iku reinkarnasi mbahane, keturunan mbahane. Kena sawaban mbahane. Mbahane ditambani iki, oh mbahane buyute kae ku ahli tirakat, ahli anu. Iku katut kabeh. Itu orang biasa saja seperti itu. Maka Nabi tidak mau kalah oleh Allah. Sejak sebelum lahir sudah ada tanda-tanda kenabian. Maka yang ditulis dalam sejarah mulai nenek moyangi Kanjeng Nabi semuanya ya, apa itu di sejarah semuanya ditulis di dalam perjanji. Saking apa ku Syaibatul Hamdi humidat khisalu saniyah. Abdul Muthalib dijuluki Syaibatul Hamdi. Kenapa waktu itu kok dijuluki Syaibatul Hamdi? Wes karena begitu lahir Abdul Muthalib wis ana wani. Darani Syaibah wis ana wani. Dan alhamdulillah karena terpuji. Bisa jadi ada yang mengatakan begitu apa itu lahir Sayyid Abdul Muthalib ini mencorong. Nah itu sejarah semua nasabe Kanjeng Nabi itu ditulis oleh Imam Al-Barzanji, banyak yang di situ disejarahkan apa itu nasab-nasabnya. Dibacakan nasab-nasabnya. Semuanya walaupun pada waktu itu ya orang Islam, orang Islam, tapi mereka tetap orang-orang yang beragama, mengikuti agama Nabi yang terdahulu. Tidak ada dari umat mbah-mbahane Nabi sing apa iku wong blotong, terus apa begane mabuk. Dan semuanya mereka dari mbah-mbahane Nabi itu semuanya berdasarkan pernikahan yang sah. Karena pernikahan di dunia yang sah ini ya pernikahan agama Islam sejak zaman Nabi Adam. Itu semua nasab Nabi itu. Taraku syifa hafalam yusibu ma'aruh min adamin wa ila abihi wa ummi. Sejak ayah ibunya Nabi, nasabnya ke atas sampai Nabi Adam, itu semua diteliti oleh ahli sejarah. Tidak ada yang terjadi dari hasil perzinahan. Pernikahan yang sah menurut agama. Mulane muncul Nabi Muhammad sing lahire kaya ngono iku. Itu sejarahnya diungkap oleh para ahli sejarah seperti itu. Jadi sebelumnya, sejak belum jadi nabi, itu sudah diperlihatkan tanda-tanda akan menjadi nabi. Telah diungkapkan di bab-bab terdahulu. Iki hebatnya berjanji ngono diungkapno kabeh. Terus akhirnya nabi lahir. Setelah lahir juga terjadi sesuatu yang keanehan. Wis diungkap nongkono-kono. Dan bab pertama dulu keanehan-keanehan Kanjeng Nabi. Kok umpama Nabi lahirnya biasa, pakane biasa, wong biasa, lahirnya yo biasa kaya umume wong, yo gak ngandel tambah gak ngandel wongku lahirnya no keistimewaan gak ngandel. Bahkan musuh-musuh Nabi ngerti keistimewaannya Kanjeng Nabi ketika akan lahir. Sinare sing mencorong nggone Kanjeng Nabi. Ngono wae barbarane si ono sing gak ngaiman. Apa meneh Nabi kok lahir biasa. Wong saka nasab sing biasa,
Bapakne kuwi tukang ngangon, pamane ngono. Sing ibune tukang ngarit, buruh nyuci. Iso ora ana wong ngandel. Mesti Nabi diangkat dari nasab yang tinggi, seorang pilihan. Jadi dari segi nasab, dari segi apa? Walaupun dari segi maliyah, ya tidak terlihat terlalu kaya Bapak Kanjeng Nabi. Tapi mbahane Kanjeng Nabi yo podo kaya-kaya, orang-orang terhormat semua. Sukunya dari suku paling terhormat. Jenenge wong pilihan. Ambane ngono ketika diangkat yo jihono ya akeh wong sing gak ngandel. Wong ya akeh sing gak ngandel. Wis ngono iku. Lah kok ngandel kabeh, swarga kabeh. Nerakane sing nggone sapa? Ya sekarang kowe milih swarga ta milih neraka. Milih neraka ya wis ora usah salat-salatan, ora usah agama-agama Islam, bebas kejahiliyah ngono wae. Agama apa jahiliyah? Sing ngono penak gaya agama dhewe jahiliyah. Pedomamu weh duwe dhewe kok agama jahil. Lah nanti kalau Islam semua surga semua nanti nerakanya kan kasihan. Dalilmu ngono ora wis angel-angel. Neraka kasihan padha-padha gaweane Gusti Allah. Swarga ya gaweane Gusti Allah, neraka gaweane Gusti Allah. Engko malaikate nganggur. Swarga sakake sing laden-laden nang swarga. Itu darine. Lah sing nang neraka kan kok aku tak ngancani kae lonte-lonte. Kan nganggur nang kono. Ngono. Nggih aku mejeliah ae. Kira terserah kowe. Ini kenapa Nabi rahmatan di dalam hal agama? Karena setelah manusia ini tersesat diajak oleh Nabi dikasih ajaran yang benar. Ternyata agamanya Nabi ini benar-benar agama yang mengajak kedamaian. Bukan agama peperangan. Walaupun akhirnya di zaman akhir ini ayat-ayat yang memerintahkan perang nang Quran dienggo senjata karo wong Kristen. Masa agama Islam perintah membunuh. Maca dalil Quran qatiluhum. Pateni, padahal qatiluhum ku maknane ora mateni. Nak mateni ku uktul bunuhlah. Nak qatiluhum iku perangilah mereka orang-orang musyrik yang menentang agama. Nah, salah tafsir terakhir wong Kristen asalnya orang Islam dan mlebu Kristen terus iso dalil terus niku dalil mosok agama Quran kon ganti barang. Kan ono iku Quran kon pada berapa ayat kon ganti. Lho ayat Quran perang lha nek wong Islam gak entuk perang, diperangi wong kafir anggere meneng. Yo gak tutuk saiki ya. Agama didirikan dengan pedang. Karena pada waktu itu memang akan dirusak oleh orang-orang kafir. Apa berjuang, Yuk gak isido Islam gak isido berkembang, mangger apa dakwah, kalau nong pedang ini gak wani. Kapan dakwahai? Karena di era itu agama harus diarahkan dengan itu mungsuhnya sebab ngejak perang. Yuk diizini perang. Sebelum diizini oleh Kanjeng Nabi, oleh Gusti Allah, Nabi juga mau perang. Disio-sio, diperangi, yuk Kanjeng Nabi menang ngalah. Tapi apa jadinya sebelum Nabi dapat perintah perang? Wong Islam rono, hijrah di Mekah diusir. Hijrah nang Thaif gak diterima diusir dibalangi watu. Ngono diterus-terusno. Ya ente agama enggak sampai sekarang. Tapi karena perintah perang, ya Nabi perang. Nah, tapi setelah terjadi peperangan, Islam sudah berjalan baik, akhirnya agama Islam kembali lagi ke agama damai. Ngelarang perang. Kecuali jika Islam diperangi. Para Islam diperangi ya kayak diperangi. Nah enggak ya aja. Kalau semua masih damai, hidup damai, Islam damai karena itulah rahmatan lil alamin. Di dunia gak ono Islam perintahno kon ganggu elek, kon perangi ana wong kafir liwat langsung ketok gulune gak ono.
Kafir nak wong kafir nggo pedang ana kafir takoni liwat nggo kalung salib tujes. Enggak ada perintah seperti itu. Nabi pun tidak pernah dan itu dipraktekkan Nabi, diajarkan Nabi, ditulis sejarah bagaimana sikap Nabi pada orang Yahudi, pada orang kafir dhimmi yang mau damai dengan Islam. Ya dihormati sehingga banyak sekali peristiwa-peristiwa antara orang Yahudi dengan orang Islam diadili oleh Nabi. Islam salah ya disalahno, dibilang Yahudi. Ada orang Islam tentang orang Yahudi ngaku-ngaku meni ora, ya dibilang Kanjeng Nabi pemimpin. Akhirnya Kanjeng Nabi yang bilang orang Yahudi karena yang benar Yahudi. Itulah agama yang dibawa oleh Nabi. Ya zaman jahiliyah enggak ada aturan seperti itu, menang-menangan. Itulah rahmatan linnas fiddin. Rahmatan untuk manusia dalam hal agama. Wa ma fid dunya lan pun dalam dunya fa inna mongko nas khalasu iku selamat sapa nas bihi sebab nabi minadzulli saking ino wa nasarulan wa nusirulan tinturungi sapa kanjeng sapa nas bi barakati dini kelawan sebab berkah agamane Kanjeng Nabi. Kalau urusan dunia semua manusia wong melu agamane Kanjeng Nabi boga itu sebab adanya Nabi, sebab ajarannya Nabi, semua manusia terangkat, khususnya perempuan ketika zaman jahiliyah. Perempuan ini tidak ada harganya sama sekali. Ngungkuli pitik, gak norgani beber blas, diangkat. Pitik jadi ngoni, anak wedok dipendem kok. Itu wis, anak mau pode cenger wedok langsung wis melayu nang buri, duduk sepuri. Lha kok apa duduk wis pendem urip-uripan ae. Ra wurung engko nak urip ya engko diroyok opal. Pendem urip-uripan. Sebab adanya ajaran Nabi, akhirnya manusia yang dihina, terhina, diangkat oleh Nabi karena Islam tidak memperdulikan derajat kasta, enggak ada. Kastane wong iki, kastane wong iki gak ana. Siapa yang paling takwa, dialah yang paling mulia di sisi Allah. Diangkat derajatnya. Petani, wong buruh, sampai budak dihilangkan oleh Nabi dengan cara yang halus. Yujihono perbudakan tapi dia hilangkan oleh Nabi dengan cara yang halus. Sapa wonge anu merdekakno budak, dendone merdekakno budak. Sapa wonge merdekakno budak, ganjarane semene. Akhirnya semakin lama semakin lama perbudakan ini semakin hilang. Dan tradisi budak sejak zaman Nabi ya masih ada. Tapi terus ya dihilangkan langsung. Gak, sebab kok agak ana ngono wong kafir, budak kan terjadi dari peperangan, kalah perang, dirampas, pasukan-pasukan di perampas dipilih, dipateni apa didadekno budak. Apa mlebu Islam, apa didadekno budak. Gak gelem mlebu Islam, pilihan dua, kowe dipateni apa dadi budak. Nah, aku bupateni aku melok urip jendara busu dadi budak, dianggap dadi budak. Sebagai hukuman budak itu. Tapi setelah menjadi budak, apalagi dia menjadi budak wong Islam, dia dimuliakan oleh Nabi sehingga hak budak ini sama. Terus dia mulai sedikit-sedikit dimerdekakno dengan cara didekon denda kafara didekno sapa sing merdekakno budak Ganjar. Akhirnya mulai hilang perbudakan ini mulai zaman sekarang sudah tidak ada budak lagi. Budak. Ini sebab Nabi diangkat semua manusia oleh Nabi dari kehinaan sampai menjadi orang-orang yang mulia. Sekarang derajat semua manusia sama. Yang membedakan hanyalah takwaan mereka. Paingkila mongko lamun den pakai kafa kale kaya apa kana. Wallahu a'lam.